Makanya kan kula nek bocah belajar mulai awal belajar ngene wong bener. Tak cinta lakon tentang jalanan. Selama ini kan kalau tinggal ini akeh jalanan. Ya. Akeh jalanan ini kan ya jari pulau itu kan mulai jadi penggemar jalanan. Betul. Mulai zaman Pak Imun, almarhum Pak Sutris, penjenengan, wis kabeh lah. Cuma waktu itu dereng kula mboten kayak joget. Tapi senang. Akhirnya kan kula semerot ugal kelawas. Nah, jenengan itu kelahiran tahun pinten nggih? 48. Malah terus mulai terjun jalanan. Mulai terjun ke jalanan itu nanti dari kalau 71 kan main terbayang Terus satu 65, pun kawan kisahku pun anu. dan itu Pun adene pun joget udah. mulai cerita Oh, adene mau joget gitu. oh Pun belajar. 65 pun tanggapan. dereng Oh, tasik belajar. Mulai tampil teng Banyuwangi tahun 7 71 sampai kalau temu air. 65 kalau lahir. Cici. 71 main Terus mantan itu pertama grup jenengan elok iku ndi? anu Sekadio Sekali iki apa bangun? Sekadio ngriki Ngriki. tapi sing nyoban itu anu Pak Guru Pak Sumardi Jamal Oh, Pak Sumardi nggih. pertama nih Nggih Semarang Pak Sumardi sama. Nah. Anak sing kita sik almarhum apa sih? informal Oh, nggih, Semarang nggih Semarang kalau jam-jam Semarang. Dia kan bangun kan gaya Sekadio terus pulau bilang terus dia ngriki ngoten Pak. oh mboten enten beliau Ya kula niku dia pas kula Sekadio. oh Senet Oh. Senet lah Jadi Sekadio niku riyen berdiri tahun pinten kira-kira Pak? 7 pinten? gini lho kula kula niku anu tahun 71 niku kula niku mungkin ditampilkan Segelora Banyuwangi Nggih. sak derenge niku nggih mungkin tahun 70? nggih sekitar niku Ngira bedine tahun 70 niku. nggih niku lah jare siyen kali sakniki ku beda Sing ngajari jenengan iki sinten? Pertama sing ngajari sing jenengan eling. pertama kula sing ngajari nggih Pak Troli itu kali Semua. Pak anu Petro Petruk sinten? Petro nggih Tanjurjo Tasih enten apa kan? ampun jelas Oh, iya. Saangkatane jenengan sing tasik sehat, tasik jaran sinten? Saangkatane jenengan. seangkatan kula 60 Saniki pun punten enten kan? mboten enten sampean mpun eling kalih suke Sukir daleme nggih cemedhek nggih ali kula bentar. niku tasik tapi ten anu ten Jambi Oh, tapi niku saangkatane jenengan ya. ternyata niku Oh. nah terus nyeleng namanya Katijan ten Sumatera Oh, berarti jenengan tahun 71 pun main nang Gesora Banyuwangi bersih nggih nggih Situ Banyuwangi tahun 71 kayak apa? Jadi sampai saat niki kan kata berarti jenengan. Oh, rono. kula niki Terus gak kena ditung lah katanya. kula niki lek nglatih nggih hitung mae niku dereng tambah 59 rombongan Grup, grup saya kesana grup. nggih Niku sing ketung, nggih sing gitu sing ora ketung. Pada Jambi Wangi Nggih. Sido Mulyo Makanya kula niki kan anu, Pak. Percaya nek begitu arek-arek sing mati wah, tak santai Mbah Jumar liyane wis mikir-mikir arep nyalane arep ngono. Lho kok jajan aku sing mati Mbah Jumar. Saelene sing sering ngomong Mbah Jumar ngono liyane mikir-mikir. misalnya ngeten kula niku asline Pak nggih kula niku asal mulane niku yang semudah saya niku kan golongan Pak Nggih, nggih.
kula niki elek niku. Mungkin elek uwiran wis sejarah lah niku. Mboten ngono berusaha wae. Bisa. Terus setelah ngoten jadi selagi sing ini zaman semonten ini kan jarang-jaranan lho Pak. Nggih, jalan-jalan gak tenanan. Sing kula tembak niku lho ten wayangane Kula dewa. anu Surabaya. Ini kadang-kadang Wayange sinten sing jenengan? wayang sing sae ngoten nampene wayang niku sing pas ngoten kula kira. Adalah menurut pelatih kula niku kurang gitu. Menurut kula niku Golek anu cara dhewe. Cara dhewe. Cara dhewe. Iki piye ampret. Apike cara ampret sikune. Pantes disawan. Pantes bareng ngoten. Lek bono dewa juga ngene. Mau Terus Werkudara kae ngene. Lah niku mulane kula wonten terjun niku napa. Kula niku gadah teknis niku namung tunggal. Napa malah niki ngeneni peranan barongan. nggih. Kerok disuwodok. Sodok penonton, sodok uang modal. Pak Dimar, barang-barang saiki ada wong umum, krok mlebu. Iki beh, bikin malih tanggapan. Suwodok man. Iki piye lho. Terus ngene, patok lawas ilang. Ilang. Ya. Bareng ngoten. Terus kula niki saged belajar niki. Lek minggu enten 20 bocah Pak. Enten. Nah, ada winane kan bocah Dalmagung. Sing grup sing kula latih niki sing kula pendetaken pakem niku. Lah niku. Kita saya belajar niki kok. Bisa main kabeh. Terus bareng ngoten. Terus kula niki lek carane ngene. Iki pakem iki ora tak dipone. Mana dibalekne Ilang. iki tak. Kali napa? Dua ini kan hampir saya. Nggih, yang sehari. Nah, waktu ajeng ingkang saya. Lah niku kan ngriki. Lah bareng ngoten. Kula bedane ukel gasan niku sing iso berpakat niku nang ndi bareng. Jenenge ceritane lali ngono. Ya. Setelah konser, sak bubare konser kok enek corona itu mandek iki, Pak. Ah, Terus anu, Mbak. Jenengan kan nek cara jalanan iku wis kasakana lah kabeh lah sakjane. Leng paling jenengan nggih sing cara kanggene jenengan ngene, ya aku jaman main ning kono lho sing pegel, sing paling pegel temen jenengan kan biasa enten to, Pak. Main niku mungkin diguski penonton pas kesel-kesel dijarak barang niku atau pas opo lek pajak kan biasa nggih kan. Biasanya kan enten penontonnya kan wis aku terang kesel-kesel penonton ramene napa enten ate ngono. Bacane. Ini kan biasa apa penonton sing piye omong gak penahan. Kadang-kadang niku ngene, Pak. Malah sok-sok ada sing penonton antara Nakal. Penonton niku tukaran masalah delok kepengin kula. Tukaran. Ada sing ngaten lilingi kadang patem. Dereng pernah kula niki main tentu ndi mon. Terus nek klorin kan anu, Pak. Zaman cilik kula jaranan jabu kan enak nggih. Zaman biyen. Nek jenenge dadi yo dadi. Nggih. Terus sakniki lho awak gumudi dadi banci ya. Makane kula ninggalin jenengan kan mulai kula cilik sampe jenengan sakniki enggak berubah. Dadine yo semono kuwi dadi karaktere Mbah Jumar kan. Lah arek nono kan kadang-kadang gak duwe karakter. Niku napa kok jenengan artine bertahan sampai saiki. Nah kuwi pokoke ngene. Dadi ciri khas Mbah Jumar. Napa Mbak kok anu? Kok mboten kepengin milih molok bocah-bocah? Oh. Misalnya ngatur. Masalah latihan. Tetes niku
isine itu nek satu misal jadi kaya apa wong dadi tenan kudune sing tenan aja kangge umur kangge gak kenal Lan roe. soalnya ini sejene niku dan ya cara semangat dan sing napa niku ketuane sing katakan Bapak mati jamal kula ya main buat main ya mereka bergurau Nggih. nah Kula kula niki lho Pak dirampok dibacok gak apa. kula niki tumut jaranan niku matur Pak kula tak tumut jaranan langsung pengen penting sampeyan men jaran wis guru bet terasa Tak pinten niku. tapi niku nggih ajeng stok Oh. ajeng stok niku kan Jangan ajeng gitu izin pengen melok jalanan. nah pengen melu jaranan Iki jarane Pak Mati niku. Pak Marti niku melu jaran semua guru langsung jadi melu jaran Maksudnya mbok guru joget apa perguruan ilmu anu batinan? Oh, ilmu. Berarti nek jare kula napa nek jaman biyen wong melok jalanan berarti jerone barang ilmune wis cukup. masalah Nggih bener nggih. panjenengan ngoten Pak Oh. lek pun mboten rasa lho Alasane? kira-kira wal kira-kira putih umure seblak loro Nggih, nggih. pentrong sing loro Soalnya zaman biyen kan polosan bagak lek saniki Oh. kok ada kan saiki. lho kiye niku kala Lah nggih. macam Kula semprot pol kan bajune kerongan. Nah, kerongan. Nggih. Makane dipacut tenan, gebuk tenan. lah niku foto kula sing tasih ten pawon waktu main itu tasih dimong ruwai Pak Wardi tasih Lah nggih berarti kan nek wong biyen iki gak hapus-hapus gitu. Mungkin apa saya Berarti tenan ya nih. Tenan. Waktu dipecut yo memang polosan ini gak kayak Polosan. kain gak kayak apa. Ah, betul. Mau digepuk tenan. lah kula nih dikebiakne dan tambah rejo diapui kain jati 5 bibik nawa Percaya nek kula jenengan. Lah. Nek jenengan niku kula percaya, Mas. Soale kula nanti ningali. lah jadi sama sama Pak Marti lah kula nih lah pokok namanya kan sampaikan Pak Marti betul di syuting nang apik ngoten niku tok Pak Wadi nggih. Pak Marti bet ya sip mbok iya ditulungi mau bubuki mbok dirada pendeli pengen mlayu mboten malah diterekne to ya ya ampun lah ngene umpamane wae lomba kowe mate Lah nggih makane kula niki kan Pak. Kan biyen tasik zamane Ingun bareng niku. nah Niku kan geni dibom barang ngoten niku. Didilat. nah Kula makanya kan mikir-mikir jaranan biyen karo saiki kok beda nademen. Makanya jangan cerita niku wae berarti zaman biyen niku memang nek terjun ning jaranan memang wis njogo jerone siap nggih. siap tadi siap mulakno kejene niku regenge lari juga sakniki kasihan itu Soalnya tujuannya mau gitu Pak. Gitu. Nek mboten salah gitu. Nek wong biyen melok kesenian mung karena seneng, Nah. ngono. Saniki tujuane golek duit megawe. Ya, itu juga dulu itu melayu. Pindah. Kemudian bosan. But, biasa itu. Nopo balik, namine Mas Borio. Pak Timon, Nggih, almarhum Pak. di kula ngucek. Kula dereng semerep tiang sing larak nih yo, mumpang. Ini mana? Kau mencolok. Kok boten ceblok. Lah, Pak Kimun. Pak Timon. Niku tak sederek jenengan. Tunggil. Oh tuh. Nggih. Lah, bareng ngoten lak ngucek lenten kayu Ngadet ngadeg nggih. Muane dawuh mungkin dadi longsor. so. Ngoten. Masing nerone kan di niku. Nah, Kepengin ro jaranan buto. lah sing anae
Pak Rukin itu jebol. Nggih.